Enak banget toh, Mak. Enak banget ini renek sing gagas lho. Bumbune iki apa? Bumbune apa? Ya ono miri, ono brambang, bawang, pas to. Oh. Heeh. Urip ana kota Arep
Sampun. Apa? Kimcil. Kempolen. Sopo sing ngersaki? Kawula muda. Kawula muda. Iya. Kok senenge sing kimcil to? Kimcil apa ki? Kimcil. Oh tak kira sawi sing disambeli kae. Kayak anu kae. Apa kae? Kimcil tok jenenge to? Apa? Ya kayak. Apa ya kayak panganamu lho kae. Aku sok. Kecut-kecut ya. Ya aku ora mangane kuwi mah. Ora mangane kimcil ya. Mangan kuwi dedek kembe suket to. Iya. Mangga. Repan. Lo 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 lo. Sor sor sor. Luar biasa. Kono panas, Bang. Sayang dilengonge, Mas. Alayo. Alayo. Lengong, Mas. Tambah Bu sini. Monggo Budi. Goda ati rinten siang telu. Aki norba diwaraga ngundang rasa tomakane nambuh. Alayo. Alayo. Aler ngoyai segoro ada tanah bisa. Biasanya ditambahi ya Sabdo pandito ratu.
gentak gentung Se. gentak gentung Se. mama hajat mama hajat Sabda di taratus. aku gak tahan tuh mbak iya iki no Ya Allah. Berarti penuh karo mburi. yo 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 hey ayo monggo Bu syukur. Ayo masuki sing nglebokke aku apa sampean yo? Nyong. Saru karo wong tuwa kok ki dolanan. Lho, Jalukan sing digegemi lho. iya nanti. Syukur bisa nyawa. Gunung desa Jati Rejo.
Astagfirullah. Syukur bisa nyawa nang desa dadi raja dene ora ilang bone padha lara lopo ae sampun matur sembah suwun berkahipun nggih. Iya, lanjut monggo. Aturan jumeneng sedyanten sumangga.